Di antara nikmat kubur niku yunawwaru binurin yushbihu nurul qamari lailatal badri. Disinari kuburan niku dengan sinar yang mirip dengan cahaya bulan pada malam purnama, terang benderang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila asyrafin nabiyyina Muhammadur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa dhurriyyatihi wa azwajihi wa ahli baitihi al-kiram wa ila arwahi ikhwanihi minal anbiya wal mursalin was sahabati wat tabi'in wal awliya'is salihin wal ulama'il 'amilin wal malaikatil muqarrabin wal mujahidin fi sabili rabbil alamin wa ilal musannifin al mukhlisin ونخص خصوصا إلى السلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني والإمام أحمد الرفاعي الكبير وسلسلة رجال الطريقة الرفاعية وسلسلة رجال الطريقة القادرية وسلسلة رجال الطريقة النقشبندية وسلسلة رجال الطريقة العلوية وإلى أرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها خصوصا آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا وأساتذتنا وأساتذة أساتذتنا ونخص خصوصا إلى شيخ مشايخنا شيخ عبد الله الهرري وشيخ نزار حلبي وشيخ محمد هاشم أشعري وشيخ عبد الوهاب حسب الله وشيخ بالصوري شمسوري وشيخ عبد العزيز مشهوري والشيخ عبد المهيمن نور وسائر مشايخنا وأساتذتنا ونخص خصوصا إلى مؤلف هذا الكتاب وشارحه وإلى من فتح ونشر الإسلام في هذه القرية وإلى أولادنا وذرياتنا بنية أن يجعلهم الله صالحين والصالحات وبنية التوفيق والتيسير وبنية قضاء جميع الحاجات والديون وبنية الشفاء والنصر على الأعداء وقبول الدعاء ونيل كل سول ورؤية الرسول وشفاعة الرسول ومرافقة الرسول في الآخرة ولرضاء الله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأمداده وأفاض علينا من بركاته آمين. Nerusaken ngaji kitab Sulamut Taufik, kita telah sampai pada pembahasan tentang makna syahadat yang kedua. Di antara makna ingkang terkandung di dalam syahadat yang kedua, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita wajib meyakini, kula panjenengan sedaya wajib yakin bahwa setiap nopo ingkang Rasulullah beritakan dumateng kula panjenengan sedaya niku bener, keranten beliau adalah orang yang jujur, tidak pernah berbohong, tidak pernah berdusta. Semua apa yang beliau bawa adalah benar, baik niku terkait dengan apa yang sudah terjadi, awal mula penciptaan alam, cerita tentang nabi-nabi terdahulu, kisah tentang umat-umat para nabi terdahulu, maupun yang akan terjadi di masa yang akan datang, baik di dunia, di alam barzakh maupun di alam akhirat. Hal-hal yang akan terjadi di masa yang akan datang di dunia niki kados tanda-tanda hari kiamat. Rasulullah memberitakan dumateng kula panjenengan sedaya mengenai banyak hal yang akan terjadi menjelang hari kiamat. Wonten tanda-tanda kecil, wonten tanda-tanda besar. Tanda kecil niku kuwatah, tanda kecil al-alamat as-sughra.
tanda-tanda kecil yang merupakan tetenger pilih dina kiamat niku sampun dekat niku kuwatah. Wonten malih tanda-tanda besar. Tanda besar terjadinya hari kiamat niku wonten sedasa. Niku kuwabeh diberitakan kalian baginda Rasulullah dan wajib kita imani, wajib kita yakini. Maupun hal-hal yang terjadi di alam barzakh, siksa kubur, nikmat kubur, pertanyaan malaikat mungkar nakir, maupun hal-hal yang terjadi pada hari kiamat, wonten hisab, wonten hasyr, wonten mizan, wonten swarga, wonten neraka dan seterusnya. Di antara makna yang tercakup di dalam syahadat yang kedua, bahwa kula panjenengan sedaya wajib yakin mengenai setiap apa yang beliau beritakan yang bersumber saking wahyu Allah Subhanahu wa taala. Pertemuan saderenge sampun dibahas azab kubur, di antara yang diberitakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dumateng kula panjenengan sedaya inggih menika azab kubur. Saderenge kula ngingetaken dumateng kula panjenengan sedaya monggo ditata niate, mboten enten tujuan lintu di dalam kehadiran kita di tempat ingkang penuh keberkahan ini kecuali sami-sami kepingin angsal ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng ingkang nomor kalih kula ngingetaken dumateng kula panjenengan sedaya nata niat karena kita ngaji di masjid cek ganjarane tikel-tikel, cek ganjarane dobel-dobel. Monggo diniati i'tikaf. Nawaitul i'tikafa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Niat ingsun i'tikaf di masjid ini krana Gusti Allah. Oleh ganjaran i'tikaf, oleh ganjaran zikir, oleh ganjaran ngaji. Pun pinten ganjaran panjenengan sonten niki nggih, pun angsal ganjarane poso barang. Sing gawa bukoan teko omah nyumbang acara buka bersama niku nggih angsal ganjaran memberikan makan kepada orang lain untuk berbuka puasa. Monggo diniati semuanya itu karena Allah, boten enten ingkang krana sakliyane Gusti Allah. Nek krana sakliyane Gusti Allah muspro boten angsal ganjaran napa-napa. Di antara yang diberitakan oleh baginda Rasulullah, kita lanjutkan adalah wa na'imuhu lan nikmat kubur. Nikmat kubur niki wajib kita yakini adanya. Di samping kita meyakini kawontenane siksa kubur, kita wajib meyakini mengimani adanya nikmat kubur. Salah seorang ulama dawuh ngeten, man lam yu'min bi'adzabil qabri udziba fi qabrihi. Sapa wonge sing gak percaya anane siksa kubur pasti disiksa di dalam kuburan. Keranten siksa kubur niki termasuk salah satu hal yang wajib diimani. Menawi wonten tiyang niku kok ngengkel, gak yakin nek ana siksa kubur, nggih kafir. Dawuhe para ulama kafir. Ayate jelas, hadithe jelas. Ayate kula wingi sampun kula waos, annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwwan wa 'ashiyyan wa yauma taqumus saa'atu wa adkhilu ala fir'auna asyaddal 'adzab. Ayat menika dalil pilih siksa kubur niku nyata-nyata hak, nyata-nyata wonten dengan jasad dan roh. Mila para ulama dawuh sapa wonge sing mboten percaya, mboten iman, mboten yakin nek wonten siksa kubur berarti disiksa tengene kuburan. Soalnya napa? Nggih kafir, murtad, medal saking Islam. Dalil saking hadis kuwatah. Di antaranya adalah hadis riwayat Imam Bukhari lan Imam Muslim ingkang kawula sebat kala wingi nggih dinten Rebo. Di antara yang diberitakan oleh baginda Rasul dan wajib kita imani inggih menika wa na'imuhu dan nikmat kubur. Di samping wonten siksa kubur nggih wonten nikmat kubur.
Nikmat kubur ini dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dumateng tiang-tiang mukmin ingkang bertakwa. Para nabi, para rasul, para wali, orang-orang soleh, orang-orang yang melaksanakan semua kewajiban, meninggalkan semua yang diharamkan, dan Allah anugerahkan dumateng tiang mukmin pelaku dosa besar sing dosane niki diampuni kalian Allah Subhanahu wa taala. Tiang mukmin pelaku dosa besar niku lak wonten sing diampuni dosane, wonten sing boten diampuni dosane. Nah, sebagian tiang mukmin pelaku dosa besar niku angsal nikmat kubur saking Allah Subhanahu wa taala, sebagian boten. Sebagian niku malah disiksa, sebagian disiksa sampai dino kiamat, sebagian disiksa sampai tempo tertentu, lajeng siksane niki dihentikan, lajeng ditangguhkan mangke tenggene hari akhirat. Di antara nikmat kubur niku ngambu bau surga, mencium bau surga, mencium aroma wangi swarga. Dados dereng mlebu swarga niku tiyang ingkang bertakwa, para wali, para nabi, para rasul niku sampun mencium bau surga di alam kubur, di alam barzakh. Di antara nikmat kubur niku yunawwaru binurin yushbihu nural qamari lailatal badri. Disinari kuburan niku dengan sinar yang mirip dengan cahaya bulan pada malam purnama, terang benderang. Nggih, kuburan niku enten sing padang napa mboten? Panjenengan nek nang kuburan niku enten sing padang koyok nanggone mall tah mboten? Sepi peteng nggih. Sepi peteng. Tapi nek tiyang bertakwa di kubur tenggene kuburan niku merasa wonten cahaya yang terang benderang, mboten sepi, mboten peteng. Niku nek tiyang sing dikubur niku tergolong tiyang ingkang bertakwa, tergolong tiyang soleh, tergolong para wali, tiyang ingkang ngamalaken ajaran Islam dengan sepenuhnya, tiyang apal Quran sing ngamalno isi kandungan Al-Quran. Tiyang apal Quran niku mesti asal nikmat kubur napa mboten? Dereng mesti. Lah nek apal Quran tapi mblaunat gak tau salat misale, kan wonten kian. Biyene apal Quran saiki lali kabeh, soalnya gak tau diteres. Utawa tiang kafir sing apal Quran, enten beberapa tiang kafir niku sing apal Quran. Dosen-dosen tenggene beberapa perguruan tinggi Amerika, Kanada, Inggris niku apal Quran, nggih apal ribuan hadis. Belajar Quran, belajar hadis tujuane mboten kepengin dakwah, tujuane mboten kepengin ajak-ajak tiang amar ma'ruf nahi mungkar, tapi tujuane kepengin meruntuhkan Islam. Tujuane kepengin merobohkan bangunan Islam. Tujuane kepengin dolein dise kelemani Al-Quran di kelemani hadis. Apal Quran niku. Tapi kafir, mboten purun iman. Lah ngeten iki masih apal Quran, nek potongane model ngeten iki nggih disiksa tengene kuburan. Di antara nikmat kubur niku kuburan niku diperluas sampai 70 hasta kali 70 hasta. 70 hasta arah kanan, 70 hasta arah depan, 70 hasta arah kiri, 70 hasta arah belakang. 70 hasta niku satu hasta kurang lebih 48 cm. 70 hasta niku berarti kurang lebih 35 meter. Satu hasta niku niki lho nggih, satu dhira. Mulai saking niki napa namine? Sekut sampai ujung jari. Niki namine hasta. Niki namine dhira nggih, bahasa Arabe dhira, bahasa Indonesiane hasta. Basa Jawane napa? Basa Jawane napa? Mulai sekut sampai ujung jari. Niki enten bahasa Indonesiane, enten bahasa Arabe. Kula mboten semerap basa Jawane napa? Napa, Bu? Napa, Bu? Mboten semerap ya? Enten sing semerap sida tangi. Nggih, lengan bawah
tapi nggih mboten namung lengen tok sampai ujung jari. Mulai sikut sampai ujung jari niki namine dhira. Namine dhira. Bahasa Indonesia ini hasta. Salah satu nikmat kubur niku diperluas kuburan sampai 70 hasta kali 70 hasta. 35 meter ke semua arah. Sebagian tiang ingkang soleh niku kuburane diperluas sampai maddal basar, sampai sejauh mata memandang. Sejauh mata memandang, kepengin nang diae. Mangkana enten ceritane Sunan Bonang niku kuburane 3. Sunan Bonang niku ceritane enten kuburan 3. Pertama tenggene Bawean, kula nate ziarah teng mriku. Pulau Bawean nggih, masuk wilayah Kabupaten Gresik. Di atas bukit, di atas gunung niku wonten kuburan, keyakinan tiang Bawean niku kuburane Sunan Bonang. Sing kedua tenggene Tuban, sing nomor 3 tenggene Rembang. Kuwabeh niku diziarahi kalih umat Islam. Keranten napa kok sampai wonten 3 kuburan? Soalnya enten sing diimpeni, iki lho kuburane Sunan Bonang iku gak nang Tuban, tapi sing bener iku nang gone Bawean. Ono maneh sing ngimpi, kuburane Sunan Bonang iku gak nang Bawean, gak nang Tuban, tapi ono nang Rembang. Daerah Rembang, kidule dalan nggih, kidule Radosan. Semerapa? Nanti mriko. Enten niku diyakini sebagai salah satu dari 3 makam Sunan Bonang. Nggih, mungkin ngipi niku bener. Mungkin ngipi niku bener. Sing pundi sing betul-betul kuburane Sunan Bonang, nggih mungkin 3-tigane bener. Kadang niku mlaku-mlaku nang Bawean Sunan Bonang. Kadang-kadang tenggene Tuban, kadang-kadang tenggene Rembang. Dados tiang pejah niku nek tergolong wali niku saged pindah-pindah. Niku saged pindah-pindah sampai dawuhe para ulama nek kepengin celak kali Kanjeng Nabi niku sampai tenggene Madinah mriku. Lah wong diperluas ya kuburane niku lho diperluas sampai maddal basar, sejauh mata memandang. Enten malih sing sampai sak karepe nggih. Teng pundi niku sak karepe. Hakikate para nabi niku ahyaun fi quburihim. Al-anbiya'u niki hadis riwayat Imam Al-Baihaqi. Al-anbiya'u ahyaun fi quburihim yusallun. Para nabi niku hakikate urip. Para nabi niku hakikate dereng pecah, cuma ganti alam mawon. Sakderenge alam donya, sakniki tenggene alam barzakh. Tapi tasih gesang, tasih urip. Jasad dan rohnya menyatu kembali seperti sedia kala. Bahkan tenggene hadis niki riwayat Al-Baihaqi niki napa? Yusalluna padha salat. Salate ya apa ya gak ero, gak tau sik dereng nate mati. Mangke nek kula pun pecah, nggih jenengan tak impeni. Jenengan tak impeni tak tutuhi nek mugi-mugi kula panjenengan sedaya tergolong tiang-tiang ingkang angsal nikmatku kubur. Masya Allah nggih, mati dalam keadaan iman niki anugerah yang tak ternilai. Mati dalam keadaan beriman, nopo malih mati dalam keadaan membawa iman sempurna. Niki adalah anugerah yang tidak ternilai dengan apapun. Sebuah hadiah, anugerah, rahmat saking Allah Subhanahu wa taala yang tidak bisa dinilai dengan apapun. Sebab kula panjenengan sedaya menawi sampun pecah membawa iman, apalagi iman yang sempurna, begitu masuk alam barzakh niku nikmat terus sampai dibangkitkan dari alam kubur. Di hari akhirat, di hari kiamat juga merasakan nikmat, mlebet swarga merasakan nikmat sampai tiada batas akhir. Tapi tiang niku nek mati dalam keadaan kafir, mati dalam keadaan tidak membawa iman, begitu masuk alam kubur, setiap saat, setiap detik niku yang dirasakan niku siksa, azab. Sampai kapan? Sampai mboten enten batese. Sampai mboten enten batese. Sampai dibangkitkan dari alam kubur niku nggih masih tersiksa. Sampai menunggu datangnya hari
di mana divonis bahwa dia akan masuk ke dalam neraka, dalam masa-masa penantian itu juga merasakan siksa ingkang luar biasa. Begitu masuk neraka, mlebu swarga, setiap saat, setiap detik sampai tidak ada batas akhir niku nggih akan merasakan siksa, merasakan azab yang luar biasa. Dados iman kula panjenengan sedaya menawi diparingi iman kalian Allah Subhanahu wa taala, walaupun boten diparingi napa-napa, walaupun dijadikan oleh Allah sebagai orang ingkang fakir, ingkang miskin, iman niki adalah anugerah yang tidak bisa dibandingkan dengan apapun. Harta yang tidak ternilai harganya itu adalah iman. Lebih berharga dari apapun. Panjenengan menawi ditawari tiang emas sak tronton, syaratin ninggalno iman. Syaratin ninggalno iman. Ojo sampai menggadaikan iman demi emas sak ton, sak tronton, sak trek gandeng, sak bis, sak donya. Emas sak donya niki mboten enten nilai napa-napane dibandingkan iman kula panjenengan sedaya. Keranten iman niki bekal untuk meraih kebahagiaan abadi, kebahagiaan hakiki sampai tiada batas akhir. Sedangkan harta kula panjenengan sedaya pecah sudah tidak ada nilainya. Harta sebanyak apapun, rumah semewah apapun, harta semelimpah apapun, harta benda sebanyak apapun, emas sebanyak apapun niku mboten enten nilai ini. Menawi kula panjenengan sedaya sampun meninggalkan dunia ingkang sementara niki. Pinten sih umur kula panjenengan sedaya? Paling ya antarane 60 sampai 70. Di atas 70 niku sudah termasuk muammar. Muammar niku tiyang ingkang diparingi umur panjang kalian Allah. Jatane umat Nabi Muhammad niki uripe umure niku antara 60 sampai 70. Di atas 70 niku pun termasuk umur yang panjang. Pun mboten saged ngrasakno enake sate niku mboten saged. Pun mboten saged ngrasakno enake soto. Pun mboten saged nang masjid niku pun terantanan. Salat niku pun mboten saged ngadeg malih. Wudu niku nggih bolak-balik salah. Jarene durung basuh muka, jarene wis ya. Dikira wis padahal durung. Wudu niku lho salah. Salat zuhur 5 rakaat, salat subuh 1 rakaat. Mboten karo-karuan. Di atas 70 tahun, 80 tahun, 90 tahun, 100 tahun bahkan nggih. Nyawang wong wedok niku gak ono sing ayu ambek elek padha ae. Soale pun kabur mripate. Nyawang wong ayu ambek elek wong wedok ngoten, nyawang wong ganteng, wong elek wis padha ae. Nyawang sate ambek nyawang sego tok niku lho padha. Rasane sate ambek sego tok mangan tempe tok utawa tahu tok niku gak ono bedane. Soale napa? Pun protol kabeh untune, ilate pun mboten fungsi normal ya. Ya Allah, hidup di dunia ini hanya sementara. Ngaji ngeten iki bekal untuk meraih kebahagiaan abadi. Ngaji ngeten niku lho nggih. Makanya nek tiyang niku untuk kehidupan yang sementara kerjane mati-matian. Nek dijak ngaji niku sak kober-kobere. Niku kuwale. Mestine nek dijak ngaji niku semangatnya luar biasa, nggih. Ojo sak kober-kobere wong ndelek bekal kanggo kehidupan akhirat. Nek kerja niku ndelek bekal kanggo kehidupan sementara. Lah kok sing kanggo sementara kok mati-matian, sing kanggo sing hakiki, sing abadi kok sak kober-kobere niku lak kuwale ya. Setuju Pak ya? Nggih. Kapan dipraktekaken? Teori ini gampang tapi praktek ini angel ya. Nggih, termasuk kula lah. Menungso niku kathah laline, makanya perlu ngaji ngeten iki cak eling. Mangke medal saking masjid niku lali malih. Perlu ngaji malih, benjing ngaji malih, eling malih. Ngeten iki terus eling Gusti Allah, eling akhirat, eling mati lah ngoten. Terus semangat nglakoni kaapian, semangat nglakoni ibadah, semangat nglakoni salat, semangat oleh poso. Nek gak tau ngaji, semangat kerja tok, gak semangat akhirat napa amal-amal untuk akhirat niku mboten semangat blas. Soale gak ono sing ngelingno. Gak tau eling, lali terus soalé. Ngaji ngene ini dalam rangka napa? Saling mengingatkan. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Saling ingat mengingatkan. Kula ngingetaken pribadi kula
Sing nomor kalih ngingetaken dumateng panjenengan sedaya. Nek ngaji ngeten iki mesti eling akhirat, mesti eling ibadah, mesti eling mati. Mesti eling Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nek pas kerja niku eling napa, Pak? Sing dieling niku iki engko oleh abang apa oleh biru lah ngoten tok. Iki enek gak temenan kerja engko wedi dipecat ambek bose. Sing dieling niku mboten kira terus eling akhirat ngoten. 1001 nggih, 1001. Nikmatku kubur. Wa su'alul malakaini. Dan pertanyaan dua malaikat, Mungkar dan Nakir. Semua umatipun Kanjeng Nabi Muhammad begitu masuk kuburan didatangi oleh dua malaikat. Sing pertama namine Mungkar, sing nomor kalih namine Nakir. Kecuali Nabi Muhammad, kecuali orang-orang yang mati syahid di medan perang melawan orang-orang kafir, kecuali lari alit sing mati sakderenge balik. Nabi Muhammad termasuk para nabi lintune niki mboten kenek pertanyaan malaikat Mungkar Nakir. Para syuhada, orang-orang yang mati syahid di medan perang niki nggih mboten ditanya oleh malaikat Mungkar dan Nakir. Lari alit sing mati sakderenge balik niki nggih mboten diparani, mboten ditakoki malaikat Mungkar dan Nakir. Apa kok diarani Mungkar kalih Nakir? Mungkar, kaya-kaya kok mungkar. Kok gak enak sih jenenge ya? Mboten eco ya jenenge kok Mungkar. Apa bedane antarane amar ma'ruf nahi mungkar ya? Amar ma'ruf mengajak orang berbuat baik, nahi mungkar mencegah orang berbuat kemungkaran. Lah niki ana malaikat jenenge Mungkar. Ana malaikat jenenge Nakir. Artine sami niku, Mungkar, Nakir artine sami. Napa artine? Mboten ma'ruf. Malaikat niku mboten ma'ruf. Ma'ruf niku artine napa? Mboten dikenal. Mboten dikenal. Bentuke niku aneh. Malaikat Mungkar dan Nakir niku bentuknya menyeramkan. Mangkane niku mungkar. Mungkar niku nek ana wong delok niku wah iki ana makhluk apa iki ya ngoten lho, kaget. Diparani Mungkar Nakir niku kaget. Soale napa? Menyeramkan. Aswadani azraqan. Malaikat Mungkar Nakir niku warnane, warna kulite mawon niku menyeramkan. Aswadani azraqan. Hitam kebiru-biruan. Niku menyeramkan. Tiap mukmin begitu melihat Mungkar Nakir niku dikuataken atine kalian Allah Subhanahu wa taala, mboten merasa takut. Tapi tiang kafir begitu melihat Mungkar Nakir, wah luar biasa. Ndelok diketoki tok. Dereng ditakoki nggih. Dereng ditakoki. Ndelok tok niku pun gemeter tiang kafir. Lho wis mati kok iso gemeter nggih. Soalnya begitu mati jasad kali roh niku disatukan kembali. Begitu tiang niku pecah, jasad kali roh niku disatukan kembali, akal dikembalikan seperti saat di kehidupan dunia. Seperti saat di kehidupan dunia. Dalam arti jasad, roh, akal niku fungsi sedanten. Cuma alamnya berbeda. Alami pun berbeda. Nopo sing ditakokno malaikat Mungkar Nakir? 3 mawon, mboten kata-kata. Jenengan masih mboten sinau, tapi nek iman mati dalam keadaan beriman, mati dalam keadaan melakukan amal-amal soleh, mati dalam keadaan bertakwa, pasti saged jawab. Masih profesor guru besar nek mati kafir gak iso jawab. Padahal pertanyaannya mek 3 tok. Profesor doktor nek mati kafir mboten saged jawab. Pertama, sapa pangeranmu? Sapa Tuhanmu? Dengan menurut pendapat ingkang kuat, malaikat Mungkar dan Nakir niki memberikan pertanyaan 3 dumateng ahli kubur niku dengan memakai bahasa ahli kubur. Nek wong Indonesia malaikat Mungkar Nakir nggawe bahasa Indonesia. Niki menurut sebagian ulama dan niki pendapat yang kuat. Nek wong Inggris nggawe bahasa Inggris. Nek wong Jawa nggawe basa Jawa. Nopo bahasa yang biasa dia ucapkan ketika hidup, malaikat Mungkar dan Nakir niku menguasai seluruh bahasa dan akan menanyai ahli kubur dengan bahasa masing-masing. Gusti Allah Maha Kuwasa. Sing ditakokno mek 3, nek bahasa Arab niku man rabbuka, sapa
pangeranmu, siapa Tuhanmu. Sing nomor kalih waman nabiyuka, sapa nabimu. Sing nomor 3 wama dinuka, apa agamamu. Mek niki tok 3 niki tok sing ditakokno. Nek iso jawab dikai kenikmatan, nek gak iso jawab disiksa kalih. Sing nyiksa niku mboten malaikat mungkar nakir, nggih, enten malaikat lintu, malaikatul azab. Malaikat ingkang ditugasaken Gusti Allah nyiksa ahli kubur ingkang berhak disiksa. Terus enten pertanyaan ngeten. Malaikat mungkar nakir iku lak mek loro. Kadang-kadang dalam hitungan 1 detik, dalam hitungan satu waktu, jenengan tingali tenggene Ukraina itu, 1 kali rudal ditembakkan, nggih. Tenggene Ukraina lak ada tiang muslim. Teng Rusia niku nggih kathah tiyang muslim. Tentara Rusia niku wonten sing muslim. Tentara Ukraina niku nggih kathah sing muslim. Sekali rudal ditembakkan bisa jadi 100 orang dalam hitungan 1 detik niku lho nggih, mati secara bersamaan. Iku malaikat mungkar dan nakir apa gak kewalahan? Malaikat mungkar dan nakir niku lho nggih, malaikat mungkar nakir napa mboten kewalahan? Ngeten, enten 2 pendapat. Enten 2 pendapat. Pendapat yang pertama, malaikat mungkar dan nakir niki jamaah. Ada jamaah malaikat, kumpulan para malaikat sing kabeh niku jenenge mungkar. Enten malih jamaah malaikat, sekumpulan malaikat sing kabeh niku jenenge nakir. Dados malaikat mungkar niku kathah, malaikat nakir niku kathah. Niki menurut sebagian ulama. Dadi nek ana wong mati kathahe 1 juta dalam bom nuklir ditembakkan oleh Rusia, sak Amerika mati kabeh. Nggih, tiyang muslim tengene Amerika niku kathah. Bom nuklir ditembakkan Rusia tengene Jerman, tiyang Islam sing tengene Jerman dalam hitungan 1 waktu, dalam hitungan 1 detik niku pecah sedanten. Nah, niku Allah mengutus kepada setiap orang yang mati itu 2 pasang malaikat. Sing setunggal namine mungkar, sing setunggal namine nakir. Mungkar nakir teng mriki nggih mungkar nakir. Dados mungkar, malaikat mungkar niku kathah, malaikat nakir niku nggih kathah. Setiap enten tiang pecah diutus 1 pasang, sing setunggal mungkar, sing setunggal malih nakir untuk menanyai 1 orang mayit, 1 orang yang telah meninggal. Pendapat lintune niki pendapat yang lebih kuat nggih. Disampaikan oleh salah seorang ulama besar dalam mazhab Syafi'i, namanya Al-Halimi. Beliau berpendapat ngeten. Beliau menjelaskan ngeten. Malaikat mungkar nakir niki kawadah mungkar niku nggih kathah, nakir niku nggih kathah, tapi dikendalikan oleh 1 roh. Terus malaikat niku lah nggak ada roh ya, nggak ada ruh. Binatang niku nggak ada roh. Menungso niku nggak ada napa? Roh. Terus jenengan nanti kepireng wali abdal nggih, wali abdal. Enten wali namine tingkatane niku wali abdal. Wali abdal niku saged menjadi beberapa rupa di waktu yang sama di tempat yang berbeda. Niku wali abdal. Tapi niku mboten kok sing teng mriki niki enten roe, sing teng mriko nggih enten roe mboten. Roe niku setunggal. Wali abdal niku roe setunggal. Dados sing teng mriko niku persis kali sing teng mriki, tapi dikendalikan oleh roh yang ada di sini. Nggih. Nggih Pak Doktor misalnya, engko dadi wali abdal. Misalnya nggih. Lho iki Pak Doktor Baidawi iki proso kula gak budal haji, tapi jamaah haji sing nanggone Mekah iki lho merasa ditemani oleh Pak Doktor. Teng mriku. Wah, iki wali abdal ya. Wali napa? Wali abdal nggih. Itu termasuk berarti wali abdal ini. Nang Indonesia ketok di waktu yang sama teng Mekah nggih ketok. Tapi sing teng mriku niku mboten enten roh. Yang di sana itu dikendalikan oleh roh yang ada di sini. Ngoten.
Sing mriku niku namine syabah, nggih. Nek kathah niku berarti asbah. Asbah, jasad tapi mboten enten roh, tapi nggih saged tasarruf. Nggih saged melakukan apapun, soalnya napa? Dikendalikan oleh roh yang ada di sini. Ngoten niku kathah Pak nggih. Fakta niku. Fakta yang disaksikan oleh banyak orang di beberapa generasi, di beberapa masa. Wonten memang beberapa orang niku sing tingkatane niku wali abdal, nggih. Cerita ngoten niku kathah teng ngene kitab-kitab para ulama. Nah, malaikat mungkar dan nakir niku mirip niku. Jadi mungkar niku kathah tapi dikendalikan oleh satu roh. Lintune niku namung syabah mawon, asbah. Napa nggih? Bahasa Indonesia napa niku? Nggih persis ngoten niku tapi mboten enten roh. Roh niku setunggal. Nggih, nakir niku nggih ngoten. Setiap orang meninggal, Allah Subhanahu wa taala mengutus dua orang niki, dua malaikat niki sing setunggal mungkar, sing setunggal nakir. Enten sing betul-betul mungkar nakir yang enten roh niku wonten malih nek tugas teng pundi malih ngoten nggih, di tempat yang lain di waktu yang sama, berarti yang diutus niku syabai mawon, syabah. Shin ba ha syabah. Syabah. Mboten enten roh tapi dikendalikan oleh roh yang ada di mungkar dan nakir sing pertama niku nggih. Nah, niku berarti panjenengan ojo adik mikir sing macem-macem ya apa ya mungkar nakir iku mek loro tok tapi wong mati niku kadang-kadang dalam hitungan 1 detik dalam waktu yang sama sing mati niku 1 juta di tempat yang berbeda. Sing setunggal tengene Indonesia, setunggal malih tengene Malaysia, sing 1 juta tengene Rusia, sing 1.000 tengene Arab Saudi. Soalnya enten kecelakaan terowongan Mina, nggih, jilid ketiga misalkan. Mungkin mboten terjadi nggih. Ngoten Pak nggih. Niku dawuh para ulama terkait dengan bagaimana bisa malaikat mungkar dan nakir cuma 2 orang, 2 malaikat tapi bisa menanyai sekian juta mayat jenazah yang mati dalam hitungan 1 waktu atau 1 detik misalkan, di detik yang sama di waktu yang sama. Wal ba'tsu kirang pinten menit? Gangsal menit. Wal ba'tsu hari kebangkitan wajib kula panjenengan sedaya beriman, percaya, yakin sepenuhnya bahwa semua makhluk nggih, jin dan manusia termasuk binatang niku mangke akan dibangkitkan. Dados binatang-binatang niku nggih dibangkitkan. Binatang-binatang niku nggih mangke dibangkitkan. Untuk apa? Mboten untuk diadili, mboten kados menungso kali jin, tapi binatang sing dizalimi oleh binatang yang lain, misalnya, niku mangke akan dipersilahkan untuk membalas. Sapi sing nate disruduk sapi lintune, niku mangke ketika hari kebangkitan, sapi sing tenggene alam donya niki disruduk mangke tenggene akhirat dipersilahkan untuk nyeruduk sapi sing waktu teng donya niku nyeruduk. Dikongkon males. Mantun ngoten terus dadi napa? Dadi awu pun. Mboten enten swarga, mboten enten neraka. Niku nek binatang. Tapi nek menungso kali jin niki sing bakal diadili tenggene kehidupan akhirat, dibangkitkan dari alam kubur setelah jasad-jasad yang hancur niku dikembalikan seperti semula. Di antara menungso niki wonten ingkang jasate mboten hancur sampai hari kebangkitan. Inggih menika jasad para nabi, para rasul, jasad tiang-tiang sing mati syahid di medan perang, dan jasad sebagian wali. Mboten sedaya wali. Jasad sebagian wali. Nek para nabi sedaya, para nabi, para rasul niku jasate mboten hancur.
utuh seperti sedia kala sampai datangnya hari kebangkitan. Dibangkitkan dengan jasad yang utuh. Sing nomor kali tiang-tiang sing mati syahid melawan orang-orang kafir. Syahid dunya, syahid akhirat, nggih. Syahid dunya akhirat. Inggih menika tiang-tiang ingkang mati syahid di medan perang berjihad melawan orang-orang kafir niki jasate utuh sampai hari kebangkitan. Sing nomor 3 jasate sebagian wali. Enten pertanyaan, wong sing apal Quran niku jasate utuh napa mboten? Nek apal Quran terus mengamalkan isi kandungan Al-Quran, insya Allah jasate utuh, nggih. Seperti jasadnya sebagian wali ini Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tiang sing pertama kali dibangkitkan niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng penduduk Madinah, Mekah, Thaif. Penduduk Madinah, penduduk Mekah, penduduk Thaif. Niki termasuk orang-orang yang pertama kali di antara, nggih. Kalau yang pertama-tama niku lah Nabi Muhammad, lajeng para nabi, para rasul, nggih. Di antara yang mula-mula dibangkitkan, nggih, asal kloter-kloter awal dibangkitkan dari alam kubur niku penduduk 3 kota. Penduduk Madinah, penduduk Mekah, kalih penduduk Thaif. Tapi penduduk Thaif, penduduk Madinah, penduduk Mekah ingkang mati dalam keadaan beriman. Lajeng wal hasyru. Wajib diyakini bahwa seluruh manusia dan jin setelah dibangkitkan dari alam kubur niki digiring menuju tanah Syam. Menuju tanah Syam. Dados mahsyar niku ardul mahsyar niku tanah Syam. Ardul mahsyar niku tanah Syam. Menurut sebagian ulama tanah Syam niku lak terbatas. Tapi seluruh manusia akan digiring ke sana, dikumpulkan di sana. Nah, niku menurut dawuh sebagian ulama tanah Syam niku diperluas. Nggih, tanah Syam niku 5 detik nggih. Kula tutukaken tanah Syam niku sakniki masuk wilayah Palestina, Lebanon, Syria, Yordania, sebagian wilayah Irak dan sebagian wilayah Mesir. Niki tanah Syam. Nggih. Seluruh manusia setelah dibangkitkan niku digiring teng mriku sedawanten, dikumpulaken teng mriku sedanten. Berlanjut ke episode berikutnya, nggih, insyaallah hari Rabu depan niki tansih cerita mawon, cerita tentang kejadian-kejadian luar biasa yang terjadi pada hari kiamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. La ilaha illallah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina wal mu'minat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad